Gus, tandane wong lanang sing sehat iki ana apa? Gampang. Gak usah check up. Pokoke tangi subuh wonge tangi manuke melok tangi. Sehat. Tapi nek tangi subuh manuke kok dempis. Silakan general check up. Engko gawa nang dokter sing temenan aja go nang dukun. Aku gak ndili kerso akan muncul dua hal. Siji nek gak diabetes, loro darah tinggi.